tak gawa rene ya ning. Wonten pamundutan ninggal katresnan. Saking bapa amung rawuh lumantar Adnan Jaya musik nggih. Yo coy, ninggal katresnan yo. Ayo Mas. Ayo Mas, digayengke Mas. Ibu-ibu anteng-anteng Mas. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa? Tahunono wingonono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Adnan Jaya Musik kerja bareng BSS Sound System Audio. Akira video syuting live streaming yuk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa? Yes.